Ibu Nyai Ning Malah sampun rawuh. Alhamdulillah ingkang sampun kita tenggo-tenggo awet wau nggih. Salajengipun monggo dipun niati ngaji kanthi mana ingkang ikhlas, mugi-mugi ilmu ingkang dipun sampaikan saking Ibu Nyai Ning Malah saged manfaat barokah kami kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun dumateng beliau nipun Ibu Nyai Ning Malah falyatafaddal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Jawabnya kok gak ikhlas ngoten nggih. Assalamualaikum. Medit pisan jawabane nggih. Sebab salami medit ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus solihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Sallallahu 'ala Muhammad. Allahumma shalli sallim 'alaihi. Sallallahu 'ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sik talaku kok gak ditabuhi sih yo. Mentang-mentang duduk bu nek ning Umi Laila gak gelem nabuhi nggih. Melas jadi ban serep iku nggih Bu nggih. Wis karepe wis. Monggo sareng sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Saya Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar 'adada ni'amillahi wa ifdalihi. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyrah. Amma ba'd, fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim.
ingkang kaula hormati para alim, para sesepuh, bini sepuh wonten desa Kali Tengah, ngaten nggih? Ah? Kali Kuni? Muli? Mungli? Oh nggih, lho. Kok benere mboten wonten, Yai? Gak bahaya ta iki? Ya, asli aku badhek niki kono fotone ning Umi Laila. Jelas. Nggih to? Di panitia ndi? Kundi panitiane. Pura-pura gak ngerti. Kula won ningali teng YouTube nggih, teng live streaming-e, ya Allah lho. Kok gak ono panggunge? Gak mungkin. Terus ketinggal bunga-bungae. Lho. Gak ketok benere, wah bahaya iki bahaya. Allah, sakjane mboten napa-napa. Feeling kula wau ing kotak kongkon ngedukno beke digolong ngoten nggih. Ternyata tutuk kene digunting. Masyaallah. Sungguh teganya. Ya Allah, sakno nggih ning Umi Laila ningali padahal niki. Jenengan pun pamit tadi gunting niki. Kula mboten tiyang mriki lho. Jare panitia, Mas. Lho. Ya Allah, berarti jenengan korban nggih. Sing sabar ya, Mas ya. Orang sabar itu memang menyakitkan. Termasuk saya harus bersabar di sini hadir tanpa diundang. Ya Allah, semoga manfaat barokah nggih, Bu. Allah, ikhlas ta kula sing ngaos, Bu? Sinten sih kula sinten? Masya Allah, kok semerap? Nang YouTube red. Ketok nek goro. Alhamdulillah. Betul HP saya betul. Dibuka IG-nya, dibuka. TikTok-nya dibuka ning Mala Arifin. Difollow, aja dibuka tok. Sing difollow, sing diikuti ning Umi Laila nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Desa napa niki wau desa? Mungli nggih. Para kiai, para ibu-ibu nyai, saya jemaah ingkang kaula hormati saha dalam tenggo fatwa barokah pangestunipun nggih. Yang tidak bisa kami sebutkan karena kula nyuwun panitia nama-namanya tidak dikasih. Nggih, saya mawon para pejabat desa, nggih, perangkat desa, barangkali ada Bapak Kades rawuh, Pak Kades. Setelah saya ngomong siji ngono lho. Saking samping kula, sing pundi? Uwi. Pak Kades sik enom nggih. Pasti desanya maju makmur. Amin Allahumma. Tapi pun keluarga nggih Pak Kades nggih. Alam mbuh takoni kok jare iki jare iko. Allah, ingkang kula hormati Pak Bu Kades enten Bu Kades. Aja no deng aku he duduk wawur. Pundi Bu Kades? Ibu, oh nggih sing nyetraken wedang jahe. Masya Allah, pasti wedangi penuh cinta nggih. Masya Allah, kula niki madosi kopi sajane nggih. Sebab wis warna-warna kaya bakulan delok entalah. Ana ijo, ana putih, sing setengah mangkak nggih enten. Kopi sing mboten enten warnane napa? Hitam. Mas-mas niki lak seneng kopi kaya nggih. Termasuk saya lebih suka kopi daripada cinta. Kenapa Neng? Ya, karena kopi mampu menenangkan hati, tapi cinta hanya bisa bikin sakit hati. Bahaya ta. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Alhamdulillah, para ibu-ibu sedaya jemaah Fatayat, musliman, muslimin, muslimat sedaya nggih, bakul terasi, bakul tomat. Bu Haji, Pak Haja, wali nggih. Pak Haji, Bu Haja sing rawuh suwaya mboten kasupen ketua panitia dan segenap panitia terselenggaranya acara yang luar biasa pada malam hari ini.
jamaah rutin napa Jumat Legi nggih. Alhamdulillah ingkang kula hormati, ingkang berbahagia. Bahagia napa mboten, Bu? Bahagia aja atau bahagia banget? Banget napa banget? Napa kok bahagia? Ketemu neng Malang, pret. Gombalan tiang merigi nggih. Alhamdulillah, grup solawat yang luar biasa, Ashabul Mustafa, Ahbabul Mustafa, nggih, para pecinta Rasulullah. Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya jamaah, baik para undangan, hadirin, rutinan semuanya, para pecinta dan perindu-perindu Rasulullah. Sehat semuanya, Bu? Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Sepindah monggo kula kali panjenengan dalu niki sami muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan hamdalah. Monggo sareng-sareng alhamdulillahirabbil. Alhamdulillah Allah sampun maringi kula kali panjenengan sehat nikmat panjang. Umur tak terasa malam ini kita sudah masuk di tanggal pinten 14 niku bulan Masehi nggih. Kalau bulan Hijriah tanggal pinten? Dulak meneng kabeh. Halo, masih hidup semua? Sik ngitung ning mikir. Wingi riyo dinopo ya? Saiki tanggal piro? Kesuwen. Tanggal 24 atau malam 25 ngeten nggih. Bulan napa? Lulak gak ngerti. Bulan napa? Dzulhijjah. Bulan napa? Bulan Dzulhijjah ini bulan yang sangat mulia. Kita bertemu di hari yang sangat mulia, Yaumul Jum'ah. Yaumul Jum'ah menjadi sayyidul ayyam. Tuane dino, alhamdulillah. Ketemu di hari yang mulia, di bulan yang mulia, bulan Dzulhijjah. Menawi kula kali panjenengan nggih pirsa, bulan Dzulhijjah itu salah satu bulan yang sangat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ngeten nggih, Bu nggih? Satu tahun itu ada berapa bulan, Bu? Nuwun sewu nggih, Yai, kula berdiri. Nah, satu tahun ada berapa bulan? Jenengan semerap saking pundi? Kalender. Sudah ku tebak nggih. Satu tahun ada 12 bulan niku saking Al-Qur'an. Saking pundi, Bu? Al-Qur'an. Surah At-Taubah ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sepi kasep. Allah, males aku. Masa sing domblo ningali kula nggih. Ya Allah, terpesona, pret. Masya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahra. Allah. Indallahi 12 syahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Shadaqallahul azim. Al ayah. Satu tahun ada 12 bulan. Dalam pundi tahu dari mana? Al-Qur'an surat napa? At-Taubah ayat pinten? Masya Allah, luar biasa. Boleh tepuk tangannya dong. Allah pun melepet ngawasnya nggih, Bu nggih. Niku aku kan disampaikan nggih ketua panitia yang sebagai terdakwa kurban nggih, bahwa diniati napa ngaji. Lah ngeten nggih. Nggih, sebelum ngaji niki niku wau bertemu di bulan yang mulia, bulan napa? Dzulhijjah. Jadi satu tahun ada 12 bulan. 12 bulan niki darah
minha arba'atun hurum, ada 4 bulan yang sangat dicintai Allah. Pinten? Napa mawon 4 niku? Ayo. Ramadan, terus. Napa? Sing jelas, sing jelas, sing jelas. Dzulhijjah, terus. Rajab napa Rajab? Rajab, satu lagi? Sya'ban. Nggih. Diulangi, ulangi. Yang belakang, halo, apa kabar yang belakang? Masih hidup semua nggih? Masih semangat nggih? Si tenang ae niki dereng mulai, si pemanasan. Nah, kula kepengin semerap jenengan semangat napa mboten? Yang karena yang diharapkan ning Umi Laila, tibake sing tekor. Nggih, semangat ya Bu nggih. Nggih. Napa mawon 4 bulan? Sya'ban, Ramadan, Dzulhijjah, Rajab. Punah. Pun? Nggih, baik. Kula kasih tahu nggih. Mau dikasih tahu? Dikasih tahu napa dikasih tai? Pengin tahu enggak? Pengin tahu aja atau pengin tahu banget? Dzulqa'dah. Dzulhijjah. Muharram dan bulan Rajab. Rajab. Ramadan, Ramadan niku istimewa, nggih? Istimewa. Nah, 1 tahun 12 bulan jenengan hafal napa mboten nama-nama bulan Hijriah? Hafal napa mboten? Sik-sik mantone Dzulhijjah napa? Mantun Dzulhijjah Syawal lak bulet ae. Gak popo ta? Gak bahaya ta? Waduh, melakui mundur iki berarti nggih. Napa mantun Dzulhijjah napa? Muharram terus. Safar. Lu Rajab. Sik-sik wis gak kesuwen tirakaken kula nggih. Muharram. Sareng Muharram. Terus Rajab. Salah. Muharram, Safar, Rabiul, Rabiul, Dzul Jumadil, Jumadil, Ra, Sya, Ra, Ramadan, Syaw, Dzul Qa'dah dhisik lu yu. Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah. Ada berapa? 12. Pun apal sampun? Sing apal maju mriki cupi. Kula paringi hadiah. Ayo sing apal. Sik pemanasan lho iki nggih. Monggo sing apal ayo. Biasanya cepet apal iku dilagokaken nggih. Sepakat? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil, Jumadil, Rajab wa Sya'ban, terus Ramadan 3 kali, Ramadan wa Syawal, Dzulhijjah, Ashhurul Islam, saged dereng baleni malih. Ashhurul Islam niku napa? Nama-nama bulan dalam Islam. Nggih, wa niku artine bahasa Arab artine napa? Dan. Ngaten nggih? Oke. Muhar, ayo tangane nderek, ayo tangane diangkat semuanya berhitung. Sing linu-linu, pegel-pegel insyaallah sehat wal afiat. Ayo, Muharram, Safar, Rabiul, Rabiul Akhir. Yuk yang belakang. Jumadil. Jumadil. Rajab wa Sya'ban. Awas Ramadan 3 kali. Ramadan. Wa Syawal. Dzulqa'dah. Ashhurul Islam. Tepuk tangan anak-anak. Lu yo nurut aja lu anak-anak. Dengan musik nggih. Siap?
Monggo, satu, dua, tiga. Muharram. Astagfirullah. Mulia, mulia, mulia. Spore aku gak sido ngaji ya. Gak gelem nabuwi lho, males aku. Terpesona, gak sik mikir ning Umi Laila kok iki. Allah, suaraku memang tidak seindah suaranya ning Umi. Tapi hatiku insyaallah tulus. Nggih, mangga nggih. Muharram Safar Rabiul. Rabiul. Pun angsal pinten ngajine angsal pinten sik setunggal nggih kok keseluruh loro ae apa situke wau nggih bahaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah dados bulan yang mulia nggih, 12 bulan kita berjumpa di bulan yang mulia, bulan Dzulhijjah. Kenapa mulia nggih? Yang mulia napa mawon empat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan Rajab. Dados empat bulan niki berturut-turut Bapak Ibu nggih ya apa? Ah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram pun niki gandeng. Kula kali panjenengan Dzulqa'dah kemarin mungkin lengah atau terlupakan atau mboten semerap, ngeten nggih? Sehingga tidak memuliakan bulan tersebut. Bulan-bulan Dzulhijjah insyaallah semuanya memuliakan dengan nopo? Menyembelih hewan kurban. Ngeten nggih? Jenengan nyembelih sapi nopo kebo nek mriki? Sapi. Nggih, sing pun kurban sapi mudah-mudahan diterima Allah. Amin. Yang belum kurban sapi masih kurban perasaan enten? Mboten semoga diterima Allah nggih nek kurban perasaan. Mudah-mudahan tahun ngajeng saged kurban. Memuliakan bulan Dzulhijjah. Nggih. Pun Dzulhijjah sebentar lagi kula panjenengan masuk bulan Muharram. Ngeten nggih? Mila di penghujung Dzulhijjah ini mudah-mudahan perjumpaan kula panjenengan teng mriki betul rahmat. Amin. Amin. Amin Allahumma. Mengke kundur kula panjenengan beto ilmu ingkang manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila monggo pepanggihan kula panjenengan di hari yang mulia, di bulan yang mulia diawali kanthi hamdalah alhamdulillahi rabbil. Kedua kalinya ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan terlimpah curahkan datang Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarganya, sahabatnya, istri-istrinya, pengikut-pengikutnya termasuk kula panjenengan sing rawuh sedoyo mugi-mugi diakoni dados umat Rasulullah. Amin Allahumma. Dados golongan sing napa mil tuluti ummatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzina yadkhulunal jannata bighairi hisab. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah mugi-mugi kumpul niki mboten rame-rame tok ngaten nggih Bu nggih. Halo. Sehat Bu? Alhamdulillah. Semangat nggih? Nggih, kula ngaos santos jam pinten iki? Setunggal. Masyaallah, sekarang masih jam 9 nggih. Jam 9 nggih, ngapunten. Kula niki wau ndugi TVRI Jawa Timur. Ada yang nonton tadi? Tidak ada karena belum lik kenal saya nggih. Alhamdulillah tepangaken tak kenal maka tak sayang. Napa nggih?
tapi belum kenal panjenengan kula sudah terlanjur sayang. Alhamdulillah, masya Allah dalam nikmatul lailiyah pun diceluk bunyai nggih ning mawon abot nggih bunyai niku lak pun sepuh nggih Bu nggih. Napa kula wis pantes celuk nyai? Celuk mbak nggih. Mbak niku nek basa Surabaya ening, ngaten nggih. Cak dan Ning lho. Nimbali biasa dipanggil Ning malah nggih. Alhamdulillah dalem kula niku di napa paringi Allah kesempatan menjadi salah satu finalis Dai Muda Indonesia MNC TV. Tepuk tangan. Terima kasih. Alhamdulillah. Dados wayah napa nika nek Ramadan jenengan biasane paling ningali aksi kalau di Indosiar nggih. Pas sahur nika lho. Nah, kalau di MNC TV niku ada Dai Muda Indonesia. Barengane ning nika bunyai mumpuni pirsa. Nggih. Dados alhamdulillah masih kula mboten viral tenggene media sosial nggih, tapi sudah pernah masuk. Dan alhamdulillah istiqomah insyaallah siap hari Jumat jam 3 sore di TVRI Jawa Timur. Dalam program Assalam. Kok panjenengan jamaah Jumat lagi benjing kepingin ngaji bareng di TVRI Cik Melbu TV. Sedeng ta Melbu TV. Monggo saged daftar mangke di napa diparingi jadwal kapan nggih. Kata se-Jawa Timur niku jamaah rawuh live jam 3 sore. Masyaallah. Dadosen nuwun sewu kula ya gak salin. Niki wau ana idepe sing rada cetar membahana nang pom bensin mampir wong kula ndoleki masjid gak ketemu nggih. Dadose masyaallah, dados idep tok sing tak cepet. Nuwun sewu nek rada kemenyek bin kemayu niki nggih. Lha kok cek endele se nyaine nggih. Nggih usah dae ninge mboten ngapunten nggih. Ah, dados niki wau dalam rangka alhamdulillah melanjutkan nggih niat bismillah rawuh ngerawuhi undangan panjenengan setunggal kula niat berburu syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melihat banner yang dikirimkan panitia bersolawat, masya Allah niki para pecinta-pecinta Rasulullah. Sing nomor kali kula teng mriki namung ban serep napa Bu? Nggih, jenenge ban serep niku napa? Cadangan. Alias tamu tak di ya Allah tuwego ngono dijawab. Allah sakit hatiku. Tapi kula ikhlas kula ridho pon jenengan arani napa mawon mboten napa-napa. Pancene nasibe ban. Lho ya diterusno ya wae. Nggih, dados kala wingi niki pun ketiga kalinya. Majelis ketiga kula badali ning Umi Laila. Nggih, dados mulai 3 hari yang lalu beliau sedang disayang dan dicintai Allah. Niki suara apa niki nggih? Sampun? Nggih, kok ada yang bocor, nggih. Nah, beliau sedang dicintai Allah, lagi disayang Allah, ngene ku wau sakit. Ngeten nggih? Dados panitia mboten ngapusi panjenengan, mboten goroi, jarene ning Umi Laila tuasae teko tibake. Nggih. Ah, dados panjenengan nek niate saking griya kepingin kepanggih ning Umi Laila, ternyata jenengan rawuh mriki niku kecelek, ngerti napa bahasa kecelek semerap? Napa bahasa nih? Ketipu, nggih, kecelek nggih, kecilek, kecelek. Alias kecewa, ngerti nggih Bu nggih? Tapi nek jenengan rawuh niate ngaji, insyaallah ikhlas kundur beto ilmu manfaat. Ngerti nggih Bu? Ikhlas nggih Bu? Kula ikhlas, jenengan ikhlas insyaallah rahmat Allah turun. Amin. Kula panjenengan binjing angsal syafaat kepanggih teng swarga sareng Rasulullah. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Amin. Nggih. Dados ning Umi beserta para manajernya
ngutus nggih, alhamdulillah pas kula longgar dalu nggih niku wau akhire saking TVRI langsung cus meriki demi cintaku padamu nggih, alhamdulillah kepanggih rodok terlambat ngapunten nggih nggih pun. Sekarang kula nggih nyuwun doa pangestu panjenengan nggih, doae nopo kula pribadi paringi sehat wal afiat khususe juga untuk Neng Umi Laila nggih yang saat ini masih dalam nopo pemulihan nggih, belum diizinkan untuk keluar rumah sakit. Dados beliau masih dirawat, kita doakan bersama nggih, mudah-mudahan beliau diparingi Allah kesehatan, sehat zahiran wa batinan, saged ngerawuhi saya undangan-undangan yang sudah terjadwal, ngaten nggih, diparingi ilmu ne manfaat barokah. Amin Allahumma amin. Shalawat tibil qulub untuk beliau, khususnya untuk kita semuanya. Mugi-mugi sehat wal afiat. Amin. Sing enten airi monggo dibuka barokah shalawat dados tombo insyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula direwangi nggih mau selawat Gus nggih. Nggih, sebab swara kula mboten kados ning Umi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sareng ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa monggo diinom sing beto. Mriki memang carane ngeten nggih. Nggih seje nggon desa seje cara nggih. Nek kula ngaos biasane diparingi sedotan. Teng mriki kengken nyosrop ngono ae nggih. Nuwun sewu nggih, Yai kula nyosrop. Kadang iku nggih enten tisune barang, mriki nggih mboten enten. Ga ono tisune. Panas hawane. Ga ono kipas angine. Endi panitiae? Lah kok cek nemene?
tak terima ae pancen nasibku kongkon nyosro pae alhamdulillah nikmate nek ambek sedotan pancen kurang nikmat nggih. Lho ngene iki lho bletotan maneh lak kuatir lipstikku ilang sih. Allahumma sholli ala Muhammad. Masyaallah barokah shalawat tibil qulub. Mugi-mugi manah kula panjenengan sehat saya nggih, Bu. Amin. Sehat zahire, sehat batine, sehat dompete. Lho kok tambah kenceng amine. Apa kabar dompetnya? Apa kabar? Mantun Riyadin apa kabar dompetnya? Bersih? Allah. Saya tanya kabar dompet. Tasik wonten apa mboten? Isine. Duh, lak gak fokus. Nek dompete sik ono nggih. Isine. Ya Allah, barokah selawat insyaallah mengke kondur rezekine barokah. Amin. Sing penting urip niku barokah, nggih Bu nggih. Anak 10 nek barokah, masyaallah nyenengno. Ati tapi anak nek gak barokah, loro iku nyumpekno pikir gatelno. Ya Allah. Mriki enten anak sing gatelno ati. Enten-enten nggih. Salih-salihah saya nggih. Amin Allahumma. Amin. Masyaallah. Mas shalawat tibil qulub. Nggih Bu nggih. Shalawat tibil qulub menenteramkan hati. Kula kali panjenengan gadahi masalah napa mawon sedang gundah gulana resah gelisah. Gak usah bengong mau nanggone ndukur gunung kelut lan napa? Ndolek wangsit. Mboten usah nggih. Monggo maos shalawat tibil qulub. Damel doa tiyang sakit zahir saged sakit batin saged. Sebab wong niku nek lara dhahir niku saged ditambani. Ngeten nggih Bu nggih. Sakit secara fisik iku iso diobati. Misale napa sirahe ngelu obate? Kula gak sponsor lho nggih. Nggih, wetenge lara obate? Ya ndelok larane. Nggih, nek larane kate nglairaken ya napa? Seje maneh nggih nek lorone batuk datang bulan nah mosok kaya promak gak bahaya ta kaya duit nggih nah lorone zahir iso ditambani tapi lorone ati napa gak duit tombone niku lho napa tombone lho duit maneh kaya wong kene kok doyan tombo ati iku limo kandani kok mojo Quran ya kan gak ditabui mana itu angel si talas sama ini masih dibayar apa dorong ate bayaran apa mboten gratisan apa di DP barang. Oh gratis mangkane kok kuru-kuru ngono. Mboten bayaran. Oh sami kali kula berarti nggih. Kula mungkin dibayar ta mboten? Mboten. Sepancene bondo ikhlas. Alhamdulillah. Mas, nek wis ana tanda-tanda iku nanti cari grup selawat. Caca. Halo. Angel wis. Ono sing koyo ya khusuk tawaduk diluk kak iwanin gelok belas. Allahumma sholli ala Muhammad. Tombo ati iku limo sawer. Napa mawon? Maca Quran.
sholli ala Muhammad. Nggih. Dados tombone ati enten pinten? Gangsal. Sing nomor 3 napa? Kumpul wong kang saleh. Nggih ngeten iki. Jenengan nek kumpul wong saleh, seneng pengajian, seneng napa mboten? Seneng nggih, Bu nggih. Sing rawon iki lho sampe napa? Duwe utang iki lho gak ketara. Padahal kreditane akeh kula semerap. Apa meneh mari riyo ya sembarang digadekno. Ya Allah, mugi-mugi sing gak ada utang-utange ndang lunas. Lho kok kenceng ngono amine kaya modele utange akeh temenan. Mugi-mugi sing diutangi gak gelem dibayar. Tambah banget. Parane utang maneh. Mboten nggih. Ya Allah, mboten ketara wong sumpek kumpul wong kang saleh. Isine ngaji napa? Maca selawat. Lek ejo nggih, Bu nggih. Nggih, mangkane. Ibu-ibu muslimin muslimat monggo seneng seneng ngaji. Sopo ngongkon nyauti Allah Allah. Sok kompak ngono. Bapak ibu muslimin muslimat monggo sami seneng ngaji seneng. Ngeten nggih titiran amburine nggih. Mumpung durung ketekan pati perkara repot aja dituruti. Perkara repot aja. Salawat salatullah. Boleh flashnya nyala. Senengi tinimbang sholat sunnah sewu rokaat. Nate sholat sewu rokaat nate. Betul. Ngaji sak jam. Niki bakale sampai jam siji jare niki. Masya Allah. Kulo nek teng TVRI nuwun sewu. Teng MNC TV nggih nuwun sewu. Nggih. Setelung menit, tiga menit niku 6 juta bu. Jenengan ngaos jam 09.00 nganti jam 1.00 wani. Mboten guyon nggih Bu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad.
langkung disenengi Allah tinimbang sholat sunnah sewu ro. Ala neng kok sewu rakaat ya Allah, wong napa sholat tarawih ya bumbuan, nggih. Dolek sing cepet apa sing suwe? Do ya to. Dolek sing cepet, nggih. Ngono ae sik kait oleh telung rakaat, petang rakaat sembojong. Dolek sendenan lah nggih Bu nggih. Apa meneh sholat pingse Bu, tapi jenengan ikhlas ngaji insyaallah diganjar Allah luweh daripada 1000 rakaat. Amin ya robbal. Isine ngaji maca sholawat insyaallah angsal syafaat. Amin insyaallah angsal syafaat. Sholawat para ibu bapak hadirin hadirat yang dicintai Allah, yang dicintai Rasulullah. Amin. Alhamdulillah nggih isine ngaji maca selawat. Kula nek ningali panjenengan semangate kados ngeten, kula nderek semangat. Seneng napa hadir di majelis selawat. Insyaallah kula kalih panjenengan tergolong umate sing benjing angsal syafaat. Amin ya rabbal. Pokoke tujuane ngaji niki sebab cinta teng Kanjeng Nabi napa cinta teng ning Umi Laila. Oh ya ta. Baleni maneh rawuh ngaji teng mriki wau sebab cinta dateng Rasulullah napa cinta teng ning Umi Laila. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten sahabat yang sangat cinta datang Kanjeng Nabi. Setiap Rasulullah sholat berjamaah, dia ikut jamaah. Rasulullah dawuh napa? Diikuti pun pokoknya manut cintai sekonyor-konyor koder. Kados panjenengan nggih Bu nggih. Masya Allah, suatu ketika sahabat niki namine sahabat Tsauban. Sinten Bu? Sahabat Tsauban, Masya Allah, niki tidak sholat berjamaah. Ditangletakan kali Kanjeng Nabi, sahabatku, wahai dulur-dulurku kabeh, ndi sahabat Tsauban kok gak ono, gak ketok aku nandi. Nggih, Kanjeng Nabi, sahabat Tsauban sakit. Walah, lah kok cek sanoe lara apa? Nggih, awake niku lho tambah kuru, ngoten Kanjeng Nabi duka. Nggih pun ayo disambangi. Tiyang sae lak ngeten nggih, Bu, nggih. Jenengan nggih ngoten nek kerungu dolore sakit niku disambangi nggih, Bu, nggih. Terlebih benjing bulan Muharram monggo sing seneng nyambangi wong loro nggih, kata kesunahan-kesunahannya salah satunya menjenguk orang sakit. Kanjeng Nabi nyambangi dok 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 dok, assalamualaikum, assalamualaikum, dibuka akan kriek. Duh, Masya Allah Kanjeng Nabi gak isok tangi sahabat Tsauban. Wes oh gak usah tangi. Wes saman turu ae, wes saman turu, tenang no dhisik. Sik tala sahabat, sahabat, sampean iki opo? Kok awake tambah suwe, tambah kuru kaya ngene. Nggih Kanjeng Nabi kula mboten arep dahar. Jenengan nek sakit nggih mboten arep dahar ah, Bu? Nggih. Apa tambah doyan mangan? Allah, nggih, sahabat Tsauban tambah suwe, tambah kuru. Kula mboten kersa dahar ya Rasul, mboten eco, gak enak mangan, gak enak turu, tidur tak nyenyak, makan tak enak. Kenapa sahabat Tsauban? Sama niku mikir apa? Kanjeng Nabi, Masya Allah, kula kepikiran Kanjeng Nabi, mikir panjenengan. Lula apa? Nggih,
lah panjenengan niku nabi kekasihne Allah, engke nek panjenengan sedo mengke jenengan melebet swarga. Lah kula mendungso biasa, amalan kula nggih biasa-biasa, salat jamaah yo kadang terlambat, sedekah yo kadang sik pikir-pikir. Kaya wong mriki nggih, Bu. Terus kula mengke teng pundi Kanjeng Nabi nek panjenengan teng swarga? Terus kula mboten saged kepanggen jenengan. Kula nek teng donya kepingin kangen saged ningali wajah panjenengan. Kula teng donya sumpek saged sowan teng panjenengan ningali wajahe tok niku pun marem manah kula. Kula nek enten masalah curhat teng panjenengan pun angsal solusi, angsal petunjuk dateng dawuh-dawuh panjenengan. Terus nek panjenengan sedo, panjenengan mlebet swarga, kula benjing kalih sinten ya Rasul? Kula boten purun teng neraka. Sahabat-sahabat, sampai mikir sampai mular. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, nopohkan dawuhe Kanjeng Nabi. Al-mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Ya Allah, semua orang itu akan berkumpul nanti di hari kiamat dengan siapa yang dia cintai. Dan siapa yang mencintaiku, maka dia akan bersamaku di surga. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Marem manai sahabat sinten wau? Sauban. Ngoten nggih Kanjeng Nabi. Iya Sauban, sudahlah gak usah mikir nemen-nemen. Awakmu cinta to nang aku? Enggih Gusti, enggih Kanjeng Nabi, kula cinta. Cinta aja atau cinta banget? Banget Kanjeng Nabi. Tenang, meni sampe nang surga ambe aku. Amin Allahumma. Kados kula panjang sing rawuh saya bukti cinta kita kepada Rasulullah, mau solawat, mengsyiarkan solawat setiap malam Jumat Legi, setiap malam Jumat, setiap acara, setiap hari bersolawat kepada Rasulullah. Wujud cinta kula panjenengan mugi-mugi benjing dikempalaken teng swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Bila ingin berjumpa Nabi di dalam surga. Lho kok guyu? Di dalam kolam jarene. Eh, ojo ngawur. Halo. Lah gak fokus. Kudu aku ngadeg ae. Apal nggih Gus nggih? Nggih, pun iki tanggo jawab nerusno pokoke aku ngaiti tok. Nggih. Bila ingin berjumpa Nabi di dalam di dalam kolam lho nggih ngawur. Di dalam surga senangkan dulu hatinya dengan selawat. Bila ingin selamat nanti dari neraka. Terus Gus, teguhkan cinta kepada Nabi Muhammad. Salawat. Allahumma salli ala sayyidin Muhammadin. Rabbi salli salli alaihi wa sallim. Allahumma salli. Mana yang kita Rasulullah? Mencintai umatnya. Allahumma sholli
Wis ganti, ojo di dalam kolam nggih. Bahaya ta. Ya Allah, istighfar istighfar syahadat nggih. Ya Allah, nggih niku guyonan tapi dadi fatal lho nggih. Nggih, mosok ketemu Nabi di dalam kolam, astagfirullah. Nggih. Nggih, hati-hati, hati-hati. Di dalam surga. Alhamdulillah. Insyaallah ketemu teng swarga sebab cintai kula panjenengan teng kene Kanjeng. Pingin kepanggil Kanjeng Nabi, Bu? Pingin kepanggil napa mboten? Yang di belakang niku bapak napa mas nggih? Mboten ketinggal saking mriki remeng-remeng. Bapak nggih? Bapak kepingin kepanggil Kanjeng Nabi? Ibu-ibu? Mas-mas? Kepingin. Pingin aja atau pingin banget? Ya Allah, sudah tahu caranya? Lah niki pun maca selawat. Kasih tahu enggak ya? Allah, Kanjeng Nabi niku Masya Allah, kados sahabat sauban nek wis kadung cinta, nggih. Kepingine napa ningali wajah tok niku lho pun marem. Lah ngaten nggih, Bu nggih. Tapi ada umat nggih gak tahu ketemu Rasulullah. Jenengan nate kepanggih? Fotone gak ada fotone. HP-ne lho rego 5 juta. Gak ono fotone Rasulullah. Fotone ning Umi Laila enten. Kata nggih pendino muncul nggih nek fotone ning malah enten mboten enten nggih tidak apa-apa tidak masalah nggih saya tidak viral di bumi insyaallah sudah cukup viral di langit amin Allahumma tidak masalah dikenal para tidak dikenal para penghuni bumi mudah-mudahan dikenal para penghuni langit sallallahu alaihi nabi Muhammad nggih. Pernah ibunyai Siti Aisyah. Sinten punya Siti Aisyah, Bu? Lho kok gak ero ya? Lho ya kan gak ero. Sinten punya Siti Aisyah? Istrinya Nabi. Nggih, sing paling ayu, ngomong ayu nolok nang kula nggih ya ngono pinter. Istrine Kanjeng Nabi sing paling ayu paling cerdas, paling banyak mengeluarkan hadis, nggih. Paling lama bersama Rasulullah. Beliau seimut-imut ayu. Mungkin kayak ning Umi Laila ngoten nggih. Insyaallah, coba ana fotone nang kene. Malah iki gagal fokus iki jelas e. Nggih, delok senyumannya ning Umi ku masyaallah menggoda iman nggih, Bu nggih. Nggih. Subhanallah, nggih. Allah, Kanjeng Nabi niku wajahe nyenengno. Nggih, ditingali niku masyaallah. Mangkane punyai Siti Aisyah pernah nggih, suatu ketika mendondomi baju Rasulullah. Napa mendondomi niku? Penjahit andamel mesin. Damel tangan. Nggih mendondomi nggih. Ngesum seje. Nek ngesum kan ngandape tok. Nggih. Mendondomi ngaten nggih sepakat nggih? Nggih. Suatu ketika ibunya Siti Aisyah niki mendondomi bajune Rasulullah. Kok gak enak nggih, Bu nggih? Iya wis gawe enak ae. Terus tiba-tiba lampu niki mati. Nggih. Pencahayaannya niku mati. Entah dulu niku pun enten lampu napa mboten nggih. Pokoke pencahayaan niki penerange niki pejah pun. Kira-kira nek lampu mati teng kene desa napa wau Mungli. Nggih. Niki peteng napa padang? Jenengan teng kamar lampune mati pedeng napa padang? Lampu mati kamare lampu mati jenengan melebet tambah peteng apa dadi padang tambah peteng jarene nggih tapi Kanjeng Nabi Masya Allah begitu lampunya pecah lampunya pecah lampune mati dondomane bunyi si Aisyah jarum niki terjatuh nggih maka seketika itu Kanjeng Nabi rawuh datang ke dalam ruangan tenggene dalam Kanjeng Nabi karena rumah beliau diceritakan mboten ageng nggih Bu nggih. Masya Allah, beliau masuk ke dalam ruangan yang lampunya mati niku wau subhanallah. Ruangan niku langsung bersinar terang. Allahumma shalli ala Muhammad. Padang jemlerang napa Bu? Padang jingglang nggih, terang benderang. Masya Allah. Ngendikane ibunya Siti Aisyah, "Ya Allah, suamiku kok cek gantenge." Wong bojone dhewe nggih. Jenengan nggih muji bapak ngoten ah? Gak tahu jare anake. Engke nek nduki kondur ngaos dipuji bapak nggih, Bu?
hati-hati loh, kalau tidak panjenengan yang muji bapake arek-arek, bapake Toha, jangan-jangan beliau mencari tetangga yang mau mengujinya. Ayo ayo ayo, gak bahaya ta. Nggih, bapak-bapak nggih ngoten, Pak, ibu-ibu niku senengane dipuji lah ngoten nggih, Bu nggih. Masih elek waran. Ya bohong niku, Bu. Elek waran. Ayo, nggih. Nek pesek waran. Hoak. Pesek waran sedep. Nggih. Nek bojone ireng waran. Manis, aja wara putih niku mbujuki, nggih. Nek bojone ireng jenengan waran apa? Manis. Mas yo lemu waran. Seksi. Kok bojone kuru kaya cagak listrik kesenggol kate robo, ya Allah, kriyek-kriyek nggih. Bojone kuru jenengan waran apa? Semampai lho. Mas-mas aku kuru ya, Mas yo, kok kekuruan ya, enggak ideal, wis ideal, wis ayu lho. Paling seneng, Pak, ibu-ibu niku dipuji nggih. Nek ibu-ibu gak dipuji, nek mboten jenengan rayate sing muji, hati-hati ibu-ibu sibuk mencari pujian dari tetangga. Bahaya. Jelas bahaya nggih. Nah, ibunya Siti Aisyah ngoten, ngaji niki cek manfaat nggih, Bu nggih. Nggih, cegese manfaat dilakukan nggih. Nggih, dilakukan napa? Ojo rame-rame tok, ngoten nggih. Niku kan niate ngaji nggih, ojo rame-rame tok napa? Rutinan tok tapi mantuk betok ilmu mang. Tegese manfaat dijalankan. Punya Siti Aisyah muji teng Kanjeng Nabi, begitu kelihatan lampunya cerah benderang. Mboten lampu, kehadiran Rasulullah padang. Subhanallah, suamiku cantik, cantik, ganteng banget. Masyaallah, cek senenge ningali wajah jenengan Kanjeng Nabi. Kok cek emane nek ana tiyang sing gak ndelok, gak ditakdirno ningali wajah jenengan. Bu, kok meneng kabeh? Masih hidup semuanya nggih? Yang belakang masih hidup nggih? Ya Allah, kok cek saknoe nek ana sing gak iso ndelok wajah Kanjeng Nabi. Berarti akan ada orang yang umat yang tidak bisa melihat wajah Kanjeng Nabi. Bu. Bu. Dalam. Bu. Ya gak usah endel-endel. Bu. Kepingin nggih ningali wajah Kanjeng Nabi nggih? Mugi-mugi barokah sholawat tidak diharamkan mataku lo panjenengan ningali wajah Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Siti Aisyah matur ngoten, terus Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi bersabda nggih. Kanjeng Nabi bersabda, Kanjeng Nabi dawuh, "Ya Aisyah, tapi ada umatku meni, umatku." Berarti umat Kanjeng umat Kanjeng Nabi berarti wong is Lam, nggih. Akan ada umatku meneh Aisyah yang di akhirat tidak akan melihat wajahku. Na'udzu billah. Bu. Bu. Pak. Semerap. Siapa orang yang tidak bisa melihat wajah Rasulullah di akhirat? Nek nang donya kula panjen mboten ningali nggih, Bu nggih. Tapi cinta tenggene Kanjeng Nabi. Nggih, cinta napa mboten? Lah napa kok cinta wong gak tahu ketemu? Tiang niku kan biasane mergo ketemu, mergo semerap dari mata turun ke hati. Kados nyenengan ningali ning Umi Laila teng TikTok, teng YouTube, teng IG nggih, terus akhire penake. Nggih, akhire muncul tresno, seneng, kepingin ngaturi. Lah ngaten nggih. Pingin ngundang lho. Lah jenengan teng Kanjeng Nabi niku lho mboten nate kepanggih, fotone ya gak ero nggih ya. Kok ya kepingin ketemu, kok ya cinta iku teko ndi? Lho kok meneng kabeh gak jelas iki. Ampun derek-derek tok lho nggih. Sebab napa? Niki sing jenenge iman. Napa, Bu? Iman. Nggih. Iman niku napa? Diucapkan dengan lisan, dilakukan, diyakini dengan hati, dilakukan dengan perbuatan.
Ngaten nggih? Lah, ngaku cinta gak nang lisan tok nang ati diyakini. Walaupun tidak pernah berjumpa, yakin ajarane Kanjeng Nabi niku betul. Yakin Kanjeng Nabi niku utusane Gusti Allah. Nggih. Aisyah, bakal ana wong telu yang tidak akan bisa melihat wajahku nanti di akhirat. Loh, lah kok cek sakno e Kanjeng Nabi? Iya, sinten niku ya Rasulullah? Diduduaken, Bu. Diduduaken. Masya Allah. La yara wajhi thalathatun al-aquli walidayhi wa taraka sunnati wa man yasilu alai wa man shalla alayya idza dzukirat baina yadayhi wa man lam yasilu alayya idza dzukirat baina yadayhi. Ngawah sing dukur ngotot sing nisar lah bu sing imbang ngono lho bu Allah wa man lam yasilu alayya idza dzukirat baina yadayhi baina yadayhi baina yadayhi lho kok ngamuk sih. Allah kebahaya ta. Ana wong telu Aisyah yang nantinya di akhirat tidak akan melihat wajahku. Sinten ya Rasulullah? Yang pertama al-aquli walidai, orang yang durhaka kepada orang tua. Bu. Sing nomor kali sinten wataroka sunnati, orang yang meninggalkan sunnahku. Sing nomor tiga sinten wa malam yasilu alayya idza dzukirat baina yadai, wong sing gak gelem maca selawat ketika ada di sampingku, namaku disebut di sampingnya gak gelem ngucap selawat. Ibu-ibu sing gak ada tiyang sepuh gak ada dimulyakaken nggih Bu nggih. Dimulyakaken nggih. Ibu, Masya Allah, tiang sepuh. Enten tiang sepuh niku ngeten. Nak, kon tak dungakno ya nak ya dadi wong sugih, dadi wong konglomerat, dadi pejabat, dadi wong hebat. Mene nek wong sugih, wis sugih dadi pejabat, duitmu akeh ya nak. Iki nak tagihanmu, mulai lahiranmu iku entek sakmene. Iki lho, kon loro ya gopokan kon niku ya mlebu rumah sakit balak-balik iki lho, heh. Totalane sakmene, sekolahmu SPP kon niku ya bolosan biyen. Mari ngono saiki wis sukses, heh. Wis iki lho, heh, totale. Bayaran, enten wong tuwa ngoten? Yang sepuniku ikhlas nggih Bu nggih. Kasih ibu kepada beta hanya tak harap bagai. Tepuk tangan anak-anak. Alhamdulillah, bagai sang surya menyinari dunia. Ibu niku ikhlas, monggo dimuliakan wong tuane nggih Bu nggih. Ibuku lho wis sugih neng ya apa mboten napa-napa jenengan gadah rezeki pinten kemawon, monggo disisihkan untuk orang tua. Tapi zaman now niku kata tiang estri nek bojone ngekei duit nang ibuke sing wedok meco. Lho kok guyuhe banter iku kaya ane cocok iki nggih. Enten sing ngoten enten uangnya gendogi jenengan nek jejer jawilen sampai bisi ono rungok. Allah estri sing soliha ibu-ibu nge pengumuman Masya Allah monggo diiling no pak wayai nopo kirim nang wong tua ngeten nge angsal rizki ingkang kathah barokah, angsal rizki sekedhik monggo sisihkan untuk orang tua pak wayai ojo bojo dipet sakwulan iku lho bu bojone gak disopo gara-gara ngewai duit nanggone mae. Allah ngekei dolore ipare ngekei duit adien iku lho kate utang ya Allah napa senyidan nggih di belakang bisik-bisik nggih wedi konangan ya
Ojo ngomong nang gone bojone sampean lho ya Mas yo. Engko aku garai gak enak ngene iki ya Allah. Monggo nggih sing sae nang wong tuwa. Ngaten nggih Bu nggih. Ridho Ilahi. Murka Ilahi. Bila kau takut, lebih takutlah pada ibumu. Bila kau taat, lebih taatlah pada ibumu. Hai manusia. Kok gak enak ngono sih Bu? Telolet jare ini. Ya Allah, ridho ayah ibumu, ridho Allah padamu, murka ayah ibumu, murka Allah padamu, Maula. Dados ridone wong tua, napa jare ridone? Ridone Allah, napa jare ridone wong? Ridho Allah fi ridhol walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridone Allah, apa jare ridone wong tua? Murkae Allah, niku apa jare murkae wong tua? Bila kula panjenengan, supaya kula panjenengan nanti tidak diharamkan mata kita melihat ketampanan wajah Rasulullah. Ayo ojo dadi anak sing durhaka. Monggo sing seneng mulia no wong tua. Nek boten saged keningali Kanjeng Nabi nang dunya wis gak iso ketemu, nang akhirat gak iso ketemu. La koce mane naudzu bila. Padahal wajah Kanjeng Nabi ndak ceritakon diceritakan nggih ahbabul Mustofa niko dos pundi padang bulan.
Masya Allah, wajahi Kanjeng Nabi kados napa? Padang bulan. Padang bulan niki napa? Sinten padang bulan niki sing dimaksud? Kanjeng Nabi. Dados njenengan nyanyi ngelantunkan padang bulan niki maksudnya napa Kanjeng Nabi? Padang rembulan nggih. Padange kaya rina rembulane sing napa awe-awe niku? Nyeluk-nyeluk. Bahasa Inggrisnya awe-awe niku napa? Nyeluk-nyeluk. 100 nggih. Allah memanggil wajah Kanjeng Nabi niku nyeneng no. Nek ditinggali niku koyok-koyok mengajak-ngajak kepada kebah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane sampai sahabat sauban sak monten cintae. Nggih. Para sahabat eco kepanggih Kanjeng Nabi sumpo karek moro nyuwun curhat nyuwun petunjuk nyuwun jalan solusi saged ningali tok niku lho koyok ngajak nang kebaikan. Rasulullah napa tabasam nggih wajahe napa sumeh. Sumeh niku napa Bu? Guyuan. Sumeh niku sing gandengane pentol niku nggih nggih. Oh niku napa? Sumeh nggih. Mboten sami nggih. Nggih. Sumeh senyum murah senyum niku Kanjeng. Mulane kula panjenengan kepingin kepanggih Kanjeng Nabi, ayo sing seneng mengsem. Mengsem nggih Bu nggih. Coba sekarang guyu kabeh senyum. Oh, niki disoting melbu tipi-tipi kolor. Ayo guyu kabeh 1 2 3 cis. Alhamdulillah. Wong guyu iku sing elek dadi sing ayu tambah. Wong elek dadi sing ayu tambah sing temen po'o. Wong salah wis gak gelem guyu nggih. Ayu gak gelem guyu dadi ngomong elek lho iso ndelok aku iki. Wong ayu gak gelem guyu dadi salah wis elek gak gelem guyu pisan. Ya Allah, wong kok koyo ngono gak iso guyu, gak iso guyu mbuh. Ayu pancene tapi gak iso guyu. Wong iku kadang nek teko ngaji Bu Moro nggih, ngene iku kate lenggo jejer iku. Nggih, sebab napa gak iso? Gak iso guyu. Mriki kan guyuan nggih Bu nggih. Tapi nuwun sewu nek guyu mengsem. Mpun klak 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 klak. Niku guyune napa? Balampir nggih. Guyue senyum, Kanjeng Nabi niku senyum. Masya Allah, senyum. Ibu-ibu guyuan nggih, Bu nggih. Terutama guyu nang bapak, bapak. Nggih. Aja guyu nang tong tangga. Kadang nang pimpinan niku guyang, guyu tebar pesona. Nang bojone lu metut. Nyap. Enten sing ngaten enten. Sing ngarep apa sing mburi? Sing buri ngomong sing ngarep ngomong nang buri. Ya Allah, guyu senyum kepada suami, nggih Bu. Hati-hati. Kula panjenengan nek ningali nuwun sewu nang warkop, nggih. Bapak-bapak mriki senengane nang warkop, nggih. Nggih, Yai. Nggih. Ah, nek teng warkop niku sambutane luar biasa lho, Bu. Nggih. Silakan Bapak, mau kopi apa susu? Senyum ayu ambune wangi kaya nek lunga haji. Masya Allah nggih teng kene pesawat pramugarine wayu-wayu. Mangkane bapak-bapak iku kepingin numpak pesawat terus betah, gak kepingin nang Mekah mboten, kepingin numpak pesawat. Sebab napa? Pramugarine ayu, murah-murah tangi turu. Bapak mau kopi apa susu? Masya Allah guyu. Tiba nang omah mari nyambut gawe pegel. Mriki napa nyambut gawe ne tani nggih. Ah mari panas-panas mencangkul nang gone sawah, mari tandur. Masya Allah mlebu Bu kopi Bu. Kopa kopi, kopa kopi. Disentak iyae. Bu, mungkin kondur pengaosan didamelaken kopi nggih. Lha la iya lak kate crito nggih. Derek napa mboten bapake?
Derek, oh ya wes berarti menisuk nggih ndamel kopi nggih. Nggih tangi turun jenengan macak sing awayu ambune wangi kaya napa wau? Pramugari alane kadene sawai. Loh, jangan salah nggih. Dengan tebar pesona senyum bangun tidur. Pak, nyuma enggak akan ngersakaken kopi napa susu. Kalau mau kopi ada di dapur, kalau mau susu ada di atas. Wis melek to, gak sido ngantuk to. Bapak-bapak seweneng nek bab ngene iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, monggo guyu. Pun. Kula ngaos niku wau pun lewat nggih jame nggih. Ampun jam 1 kurang seperempat. Ya Allah, gak kerasa nggih. Alhamdulillah. Tutuk napa? Senyum, nggih. Ah, dados sing seneng guyu kados Kanjeng Nabi wajahi nyenengno. Nggih. Pun. Dados eman nek mboten saged kepanggih Kanjeng Nabi niku eman rugi sebab gak ketemu nang dunya. Kula panjenengan berharap kepanggih tenggene akhirat. Amin Allahumma. Enten dungane kepingin, mau. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil jannati ru'yatahu wa murafaqatahu. Pun hafal? Amine dowo e. Pun hafal? Sarang-sarang nggih. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil jannati ru'yatahu wa murafaqatahu. Amin Allahumma. Dijelasaken dawa meneng undang omane niki kan jenengan ngundang ning Umi Laila nggih, meneng ngundang kula dhewe nggih, tak jelasno niku Maulid Nabi nggih Bu nggih, insya Allah, masya Allah. Dijelasaken? Benjeng nggih Bu nggih. Dijelasaken? Benjeng nggih. Alhamdulillah, baik. Sedikit lagi nggih. Ketika Rasulullah ditanya wau sinten yang pertama, orang yang durhaka kepada kedua orang tua, tidak bisa melihat wajah Rasulullah. Sing nomor kali sinten ya Rasulullah? Wa man taroka sunnati, wong sing ninggal sunnahku. Nggih, sunah Kanjeng Nabi kuwatan nggih, Bu. Kuwata sanget napa mawon pun di antaranya niki maos selawat, singkat cerita. Nggih, pun sing nomor 3 napa orang yang ketika disebut namaku tidak mau membaca selawat alias wong medit. Medit basane mriki napa? Pelit, nggih. Nek basane orang Madura niku cerek. Enten Madura mriki? Mboten, nggih. Ah, cerek napa pelit alias bakhil, nggih. Bakhil medit tiyang niku nek wis medit, Bu, disenengi wong napa mboten? Aja mendungso, gak seneng wong medit iku dikumpulno tangga gak cocok. Jawaban nggih, kumpul mara tua gak cocok, kumpul mantu gak, ngumpul tangga gak, kumpul anak gak, cumpul bojo lo gak. Niku wong med pedit, gak gelem, gak pedhe wong, tapi nek wong loman Jawa niku akeh sing nyenengi nggih. Kumpulna tangga cocok, wong soge wong loman kumpulna maru. Cocok wes, nggih loman masyaallah. Lah, tiang nek gak gelem jawab ketika Rasulullah namanya disebut, niku wong medit. Aja menungso gak seneng apa meneh Kanjeng Nabi. Tidak akan melihat wajah Rasulullah. Naudzu billah. Mila sebagai umat Islam yang beriman, kula panjenengan nggih, kalau disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam otomatis spontan hati kita tergerak, lisan kita berucap Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli ala Muhammad.
Jangan menunggu komando Allahumma sholli ala Muhammad. Begitu terdengar siapa menyebut Nabi Muhammad, spontan Allahumma sholli wa sallim. Napa jawabnya, Bu? Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi, niku lengkap, nggih. Napa malih nek singkate napa sallu alaihi pareng. Apa kok gak keliru asilule. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaih pareng nggih. Mau sholawat singkata macamnya sholawat kuata sangat nggih, selain yang dibacakan oleh Ahbabul Mustafa, kata sangat sholawat-sholawat Masya Allah. Sholawat napa mawon tibil kulub, sholawat napa munjiat nggih, saged sholawat munjiat saged ya napa lagune sholawat munjiat Gus iku sholawat nariya Gus. Allahumma salli se ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubal biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Hafal nggih? Biasanya kan jenengan damel doa nek salat nika nggih? Sekarang di selawatnya. Monggo sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli Allahumma amin. Nggih, pun niku tambahan sholawat munjiat. Nggih, niku kenang-kenangan untuk Ahbabul Mustofa. Sholawat munjiat doa lengkap niku di dalamnya. Saged kula panjenengan waos. Sholawat yang langsung diajarkan Rasulullah napa? Sholawat Ibrahimiyah. Ya napa, Bu? Dos pundi sholawat Ibrahimiyah? Yang dibaca ketika tahiyat akhir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gila bulat ae. Fil alamina niku sholawat Ibrahimiyah. Lah pun hafal Zoyo nggih Bu nggih. Harus hafal sholawat saking pentingnya sholawat napa malih sholawat Ibrahimiyah. Nek kula panjang gak hafal sholate gak sah. Sebab napa sholawat niku masuk dalam rangkaian rukune sholat. Mangkane nek tahiyat akhir aja cepet cepet. Nggih.
Halo. Aja cepet. Ala neng wis apal selok nang sawah. Allahumma sholli ala Muhammad wa sallam. Kama sholaita ala Ibrahim fil alamin innaka. Loh, gak jelas. Padahal nuwun sewu, salah satu doa kita dikabulkan niku saat tahiyat akhir. Doa yang banyak nggih, Bu. Doa sing katang nggih, Bapak. Wayah napa tahiyat akhir. Tapi kudu bahasa Arab, nggih. Salah satu ijazah nuwun sewu dari salah satu guru kula menawi kersa, monggo. Di tahiyat akhir, nggih, niki jangan lupa baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin, Allahumma. Niki diwaos, nggih. Seketika kula panjenengan sudah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala taatik, kadang ditambahi Allahumma inni a'udzubika min adzabil wa min adzabin wa min fitnatil mahyan wa mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Ya muqallibal qulub ala dinik, nggih. Terus Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa aja cepet-cepetan, sing suwe tahiyat akhir, nggih, donga. Masyaallah. Kalau bahasa dengan bahasa kula panjenengan piyambak tidak bahasa Arab, nggih, mocoe dalam hati baru assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Pun ngaten nggih, Bu, nggih. Nggih, mugi-mugi manfaat barokah solawat Ibrahimiyah pun solawat napa mawon monggo sak sagete. Paling gampang sing solawat pertama kita baca di awal solawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jangan pernah lisan kita napa kering dari membaca solawat. Ngeten nggih, Ibu nggih. Mugi-mugi kula panjenengan dados golongane umat Kanjeng Nabi yang nantinya tidak diharamkan mata kita melihat dan menatap tampane baguse wajahi Rasulullah. Amin, Allahumma. Mugi-mugi kepanggihan niki tidak hanya yang pertama dan terakhir. Mugi-mugi kepanggih malih nggih, Bu nggih. Kalau toh tidak di dunia, nanti kita berjumpa di surga. Insya Allah, insya Allah. Yang terakhir kita panggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Muhammadku. Muhammadku, dengarlah seruanku. Aku rindu kepadamu Muhammadku. Male, Muhammadku, Muhammad. Yeah.
Al-Fatihah. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Qiyamuddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Doa wonten nggih. Nggih, ingkang para kiai nggih, ingkang doa kiai nggih. Oh, akan ada lanjutannya. Oh. Oh, nggih, berarti kula sampun nggih. Nggih. Loh, kok dereng ya napa sih? Masyaallah. Nggih, mugi-mugi kula panjenengan diparingi Allah panjang umur sehat, nggih. Terpenting tahun baru benjing nggih, paling akhir niki. Monggo jangan kita hanya tahun baru Masehi berhura-hura. Rame-rame nggih memperingati 31 Desember mengke malam tahun baru Hijriah. Monggo adakan selawat bareng-bareng nggih, dulur-dulur, kanca-kanca, tangga-tangga, anak cucu dijak kabeh memperingati tahun baru Islam meramaikan dengan selawat. Mugi-mugi panjang umur barokah kepanggih teng kene swarga. Amin. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Ja'alanallahu wa iyyakum minal faizin. Santen peresane kelopo. Cakep. Santen peresane kelopo. Santen peresane kelopo. Cekap semanten atur kula. Menawi lepat nyuwun pengapura, menawi lepat nyuwun pengapura, menawi lepat nyuwun pengapura. Wis aja diterusno selawat maneh gak mari-mari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.